Ya, ki saiki anu ngetokke sinden sing rada koplak iki nok ya. Mbak Elisa. Ya. Ayo Mbak Elisa. Di apa jenenge iki diaturi jumeneng. Nenen no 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 no. Mbok yo mesam rangut pedae apa? Mbok yo guyu sesek pedae apa? Kancaku katapo ing janji aja emo aja tansah tuwa nadyan aku uga tansih la ing janji Kok sinden tok sebut rada koplak. Ken biyen basa Jawa ora tau lancar. Iya, Elisa iki. Elisa? Nggih. Rak kaya wedhus to. Mbek. Heeh. Injih. Nah, wis diajari bola-bali injih dalem Pak Seno. Injih dalem. Pak Seno Nugroho. Ya dalem Pak Seno. Ya, karang ya wong rada kaku. Iki wayangan dalam rangka pemilu damai. Pemilu damai. Ya, sakwise pemilihan umum pesta demokrasi mengharap semua kembali damai, rukun, manunggal. Ya. Yo wayahe ngono ya, Pak. Wayahe damai. Heeh. Awak dhewe ora entuk jotos-jotosan mabuk nek kalah ya aja mabuk iki kaya tulisane kuwi lho Jogja harus lebih adem dan ayem Adem dan adem adem dan ayem pasca pemilu menang aja umuk kalah ora ngamuk ra ketok ha iya kalah ora ngamuk sing kalah legowo yo sing menang aja jumawa. Apa jumawa? Jumawa api mawa. Mawa api nggo mbrongot sirahmu. Jumawa apa jumawa? Jumawa iki pongas. Pongah. Umuk. Umuk. Umuk apa enggak ngerti. Umuk ki waduh aku melu mumet iki. Apa yang gampang aja kata-katane. Anu apa jenenge iki adigang adikung adiguna. Pemendadikan kuwi sedulure adugang raimu kuwi. Raretine Adigang adikung adiguna. Dong ora? Ora. Ah kuwi sedulure adi becak. Wala adi becak ya ngerti. Ora kok njur dibaca. Apa dadine? Umuk. Umuk apa umuk? Apa sombong. Oh sombong. Tidak boleh sombong. Sombong ki umuk ya Pak. Oh kita nggak boleh sombong. Kalau menang ya jangan sombong. Kalau misalnya kalah ya jangan ngamuk ya. Bener. Gitu. Kita satu bangsa. Ya satu bangsa. Nusa, satu ya bahasa. karena perdamaian abadi dan keadilan sosial adalah salah satu tujuan bangsa Indonesia. Iya, ya iki cah S2. S2 lulusane iki wis sarjana psikologi S2. Dadi aku iki jane kalah pinter sak pole. Ning gandeng dhek anak buahku ya tak goblok-gobloke. Ha iya. Wis ora apa-apa. Ya, pokoknya kudu adem ya Pak Keben. Aja gampang dihasut. Gampang dihasut, dibobong-obongi. Ora oleh, pokoknya kudu adem. Ku nek diomongi ya ndase lebokke kulkas wae ben adem. Ngono. Buka kulkase ndase lebokke jelas adem, Pak. Nyas. Terus gawe teh terus ndase lebokke teh. Terus dadi es teh maksudnya ngono. Ayo aja dilebokke kulkas ora. Kowe sekali waktu itu semakin arif, semakin iso basa Jawa sing apik. Sing jeneng tai iki aja diunekke nang wayangan. Kowe mau muni to? Nggih mboten paring. Mboten pareng kok tak unekke kok nggo pari. Arep muni ai bingung saking
sing bingunge ramai wis dipek Oriza. Lah ai opo meneh ya basa Jawa nganggo ayo tai paling no aku langsung ngono. Ya wis kuwi kecekele kuwi kok. Kuwi aja disebut. Terus endas kuwi ya ora entuk disebut. Meten paring ya. Mestaka. Nek tai ya kotoran utawa telek. Kotoran. Wis kuwi paling kotoran ni regetan, basa Jawa ni regetan. Regetan. Oh ya, ora regetan, ora regetan. Regetan. Nek rege iki ngene iki rege. Rege ngene-ngene, ya ngerti aku nih. Ya. Ya Pak Seno berarti benjang nek buang regetan ampun ten kali nggih. Nek buang regetan ten WC niku pencemaran air. Kowe kok mulang aku ki pangkatmu apa? Ki ana hubungane. Anggepmu aku ki ra duwe WC napa? Ya aku ngerti wingi kae kok. Gayane wong ora geser-geser ngene, wong ora geser-geser meneh. Langsung dodo ning kali walah. Ngisin-ngisini tenan. Gayane pendopone gede, gayane ketok magrong-magrong ana lampune wangun-wangun tetep ngising ning kali. Malu. Malu saya nih. Jangan. Kowe piye to, Mang? Aku wis mbedhek kok. Elisa kok ya ngetutke wae. Nek nang nggon aku iki aku mrono tutke mrono, aku mrene tutke mrene. Iki apa, Pak? Iki banyak. Kok meng loro? Wah, aku wis mulai mumet neh iki. Iki jenenge banyak. Lah iya kok meng loro. Jarene banyak. Banyak ki angsa. Oh, angsa basa Jawane banyak. Iya. Ayo takon ki marahi pusing pokoke. Iya. Agar keten tak tinggal ngidul kok dhek iki nang kono wae ndelok banyak itu. Pak Sino arep ngopo kowe? Ya ngetutke wae ya. Ya ora apa-apa ya ben mengke wae ora apa-apa. Ya. Ya muga-muga Indonesia tetap damai ya saya. Ya jelas harus damai, ojo panas. Contohnya kamu itu dari simbah bapak dari luar Jawa tapi kamu di sini seneng karo budaya Jawa. Tegese kamu juga mengangkat bahwa budaya Jawa itu luar biasa. Ya, yo angel sih tapi ra apa-apa. Paling ora nek sinau budaya Jawa iso bayaran. Lumayan yo, Pak. Dilit meneh poso. Iso tuku aku iki saiki nyinden. Makasih ya Pak Topik ya. Bisa nyinden malam ini beli salodong rengginan karo intip aku nih. Sesuk poso Pak karo kerupuk sermier. Kuwi sesuk kerupuk apa? Kerupuk sermier. Sermier ki apa? Ya nek ning pasar ngono kuwi ngomongane. Oh, pokoknya engko digawe seblak nek kerupuk kuwi ne. Dadi engko nek misale arep buka nganggo kerupuk sermier digawe seblak dipangan. Mengko bengi nek rada ngeles sithik ya diombeni wedang wae ben ngembang meneh. Sesuk-esuk saure nganggo intip. Awet. Ayo loro wetenge. Keloro, Pak. Loro wetenge nek ming intip tok. Ora wareg. Ora wareg. Lho wareg kok. Sak intip kuwi siji. Ombene yo paling ora 2 gelas. Dadine engko sak ceting ning kene dadine. Kuwi cara gampang. Oh, maksudnya intipe kena banyu ki terus mengembang ngono to. Mengembang. Ngene wae, kowe mangan pari wae. Padha wae yo jane, Pak. Padha wae ki engko disoki wedang, terus nganu apa ki petemu tok reki. Nganggo rek kae tok reki. Ngono wis wetenge rada panas kae, berarti ning jero wis mateng. Oh, dadi sego ya, Pak. Arek kok. Oh, arang kowe koplak. Jane sing petok ki sapa? Kowe kuwi sing petok kok. Iya. Oh intip kok dinai sego kok terus mengembang ki cara ngendi? Ya. Kalau chattinge wis dienggo topi Pak Hendro ya. Chattinge, Pak. Ora kurang ajar. Lah yo lucu iki panas-panas kaya ngene kok nganggo topi ala Rusia. Panas kaya ngene yo santai wae digondol rambute Popi nganggo topi Rusia. Dodolan iki kaya dodolan obat tetes wing gleleng ya, Pak. Bio 7. Nganggo kacamata ireng barang padahal yo peteng. Ha iya. Apa ngono lho. Ayo wis dhewe wis kulino kok bengi-bengi nabrak cagaki wis kulino. Sing penting gaya ya, Pak. Wah, zaman now ki pancen susah. Ayo gayane ki Bio 7, Bio very much. Ngapa kowe Ndro? Peteng e, kacamatamu kuwi aku. Iya. Iya. Love you to Pak Hendro. Ya. Ya, ditembangke sa. Nggih, napa wau, napa. Ngaturke apa? Kadung tresna napa-napa niku. Kosike iki pamundutan pirang-pirang kok kadung tresna kadung. Niku wonten njoan niku. Manut karo aku. Oke, siap.
Nggak apa-apa. Ini hampir Ramadan, wayangan terakhir aku manut kamu. Iya. Lho kok amal aku piye? Ya, Terus kalau sesuk kamu- bar Ramadan kowe ora manut aku. Enggak, yang geleleng dong. Duitnya banyak. Kalau sekarang yang manut dulu. Oh. Tuh. Esuk Ramadan gleleng. Habis Ramadan Oh geleleng. iya. Aku ngikutin Pak Kislan itu loh yang demung. Katanya harus gitu. Ah iya wis ora apa-apa. Heeh. Ya wis pokoke esuk ya nembang. Iki ana sing nyuwun gugur gunung. Gugur gunung. Medar ora kowe ya. Gugur gunung? Heeh. Apa gunungnya mati? Sing gugur wi pahlawan. Kok gunung mati bareng? Ini Piye, Pak? gugur gunung ki judul. Oh, judul. Gugur gunung ki ayo dong gempur gunung gotong royong supaya ora banjir, supaya ora erosi. Oh, Ora gugur perkara mati ora. oh beda. Nek sing gugur ki pahlawan bener, pancen omonganmu bener. Iya. Tapi iki judul lagu gugur gunung, ora sik Berarti- gugur pahlawan. Oh, beda meneh. Beda. Berarti gugur kuwi mati apa dudu? Manut. Arep tok dudu ya ora apa-apa, arep mati ya ora apa-apa. Oh, ngono-ngono. Aku kok dadi melu kabok. Ayo, gugur Oke. gunung bawane anu, apa jenenge sing pelok barang. Oh, nggih. Ah. Yo. Neno neno. Ya. Apa dandang gelem pancet. Napa Malangan? Manut terserah. Oh, bebas. Bebas. Oke. Oh, Malang piye? Apa nak mujur? Oh. Malang ki ora panggonan? Malang ki tempat. Ya tergantung. Oh, kok Ayo, tergantung. dadi basa Jawa ki akeh artine. Oh. Malang ki nek ndelehke genter ngene iki Malang, ora Malang ning dalan. Ah, kuwi Malang ya ana kutha ya ana. Oh ya. Oh, Mujur ki ana ndelehke genter. Kuwi ora mujur gentere iki udah ngebruki. Iya ana mujur ndelehke genter jejeg ki mujur. Oh, mujur. Mujur ki ana beruntung. Lah dadi artine akeh banget nek basa Jawa ki aja tok gebyah uyak. oh utekku ora tegan, Pak. Ora tekan utekmu, Iya, utekmu. iya. Oh, psikologi kok ora tekan. Oh iya. Dene kaya ngono muni S2 Pak aku. Ambok remplokon sak lemari es ora perlu. Ayam cemang kang mubalnya putih simbok nganten. Iso ngucape kudu ngerti artine. Ganten ki apa? Ketau? Nginang. Oh, nginang itu yang pakai merah-merah itu untune. Heeh. Oh, simbok nginang. Ganten nginang. Ya. Nginang karo ngilo. Lho, ngopo menang? Sengkakan kuwi. Hah? Kuwi sengkakan. Senggaan kuwi. Yo, nginang karo ngilo ngono ta, Pak. Senggaan. Yo, sengkakan. Ora senggaan. Mandeka delima putih kembange Na na na. mandeka Iye, bapakne saka Lambelu, mbokne saka
toli-toli. Wis suarane apike kaya ngono. Jan anak-anak kok apik ya nek mongko basa Jawa nek omongan ora jelas kok nembarang-nembang kok iso apike kaya ngono. Iya. Tur isih bujang iki. Oh, to. Isih bujang. Bujang ki nggo lanang lho, Pak. Bujang kanong. Nek wedok apa, Pak? Nek wedok ya isih legan. Oh, legan. Nah, isih legan. Ora tau ndeyang. Wah, yang ki nomor kari dhewe nek wong sing gayuh prestasi ngene iki. Ya, kari dhewe yang ndeyang pedhot, ame dindas-ndaske kok. Gawe juane ngati. Aku heran loh, Pak. Apa? Kok ya kalau kamu tuh dalang saking terampilnya ya. Dadine dalang wae iso disambi video call karo Pak Santoso padahal. Cedake video call. Jongkon ning video call. Aku kan sayang karo Santoso. Sayang karo Pak Santoso yo karo senyum-senyum. Mengko kadang-kadang dingenekke HP-ne ben Pak sik kena iso ngerti oh penontone ngene iki. Ngerti nek dalang kan madhepe rono. Dadine karo Pak Santoso diewangi ngene iki ben weruh penontone. Ngono ki canggih modele sakniki. Wis rasa cerewet gek nembang. Gue muntel lemper. Oh iya ya. Ayo godhong gedang. Kum lawer ya tapi ne. Hah? Nek nggo godhong lemper ra iso mengko beratine. Nggo buntel ketan jenenge lemper. Oh, ketan dibuntel jenengane lemper. Nah. Nek sing alus terus dinehi apa jadi gedang kae jenenge Nagasari. Kuwi yo nganggo godhong gedang. Oh, godhong gedang nggo nogos. Oh, kuwi sing tepung nasi karo gedang. Oh iya iya. Seko karo gedang dadine Nagasari. Lemet di ono ya Pak lemet. Apa? Lemet. Lemet kuwi ketan ning dideplok alus jerone kayak gula Jawa. Gula Jawa. Enak manis, warnanya coklat. Wis tau. Udah penan ning pasar aku. Oh. Ya iki jenenge apa, Mbah? Lemet. Oh. Kaya nyamuk aku ngono. Apa? Nyamuk. Nyamuk apa? Lemut. Lemut kok kaya nyamuk. Iya, ayo karena nek sing sego dibuntel gedang ya ana jerone jangan. Apa kuwi ne? Arem-arem. Oh iya. Dudu jangan ana kuwahe. Nek nganggo kuah ya bocor mengkone. Kuwi oseng-oseng jenengane. Nek nganggo jangan yo ditenekke ditetek yo tetes-tetes. Pinter dek ya. Iya iya. Wah, wis mah modar aku mah. Nek kae ngandani malah modar. Apan boyong rawuh. Kene iki barang atose dipangan kok. Kok iso ya? Apa kuwi contonane? Ha iki sing njaluk lagu iki. Lho. Masak tongseng. Tongseng dipangan tongseng. Tong saka seng maksudene. Ha iya. Ora ambiar cangkeme. Oh iya. Oh aku ngertine kene yo saking anune wedang yo ana yo. Wedang apa? Sekoteng. Heeh. Elok ya wong Jawa iki. Sekoteng terus dileboni peluru tembake ndasmu. Ora emosi kowe iki. Jak omongan kok emosi. Sekoteng. Sekoteng. Oh nganggo sekoteng. Sekoteng. Iya. Sekoteng. Sekoteng. Ora teng. Sekoteng. Iya. Sekoteng. Heeh. Kene wae ana kok wedang dadak ngenteni wong nyapu. Apa kune? Wedang apa? Sampah maksudane. Ha iya.
Ya wedang kowe dadak ngenteni wong nyapu. Ya ora. Ki aku dagelane saka anak buahku kowe. Iya, wis esuk-esukan aku njaluk ke wedang kowe. Terus SMS telas ya, Pak. Ngentosi ring nyapu ndasmu ya aku. Oh, resepe kuwi makane suarane paseno apik aku ya gelem lah sesone. Ngombe wedang woh ya. Ah iya. Nek panas pancen iki iso nggo ilangi reget ning tenggorokan. Oh iya iya. Uwoh ning ora nambahi reget malah ngilangi reget nih. Terus bidangan singa miruda. Miruda iya apa? Ndak tahu lah. Wah, kamu itu kalau nembang harus tahu artinya. Miruda. Apa miruda? Iya sama saja dengan miongklok. Iya. Oh, salah satu jenis mie. Miruda. Wow, berarti ban dipangan ya, Pak. Kok ban dipangan? Nah, cari miruda. Mie skoban berarti ini. Ngene wae. Sesuk-esuk bali saka kene rasah mulai to we, tak gaweke miruda. Oh iya. Nek ora dinteke ajar. Lah aku rong tau ngerti kok. Kaya ngopo bentukane? Ayo wis ngono kae ting kruwul ora karo-karuan. Iya. Kinaryo cancangan sapi timbang ono prangta Kowe engko anu lho, apa jenenge iki duet karo Mas Katno rasa jumeneng ning kok sing nek Ilsamni. Ayo Katno, ayo kanca-kanca marai karya ning praja kene endi ngono. Oh ya sama Yo, Pak. mangga. Ayo Kat. Sedake mik. Maju
ngomongi to. Apa, Pak? Sing so ngono kuwi sing lanang tok, kowe ora usah muni. Ora oleh. Nah, sing nek wis nganggo sandangan Jawa niku kudu sing sopan ora dang tak cene so. Wow. Gayeng ya, Pak. Kowe nek ngono kuwi pas engko jam 2 bengi kae ning nggon Jam sepi. 2. Oh. Kaya Tarsan ya, Pak. Kuwi kaya kirek, Pak. Kudu kirek. Salahe wong sinden kok saso-saso ora. Nggih, sampun nggih, Pak. Matur suwun, Mbak Sampun Elisa. nuwun.